isoyo kok tekel yo opo salahku ning diluputku wong sing rasa piro koyo aku iki masalah asmoro mung kepakian loro ditinggal lungo alasan ra cetho mergo ngapoti tresno anyar musing liyo Gusti tulung paringono ati sing kuat kanggo ngadepi asmoro ukal-ukalan tipo ayah mongso utan teko hawa adem fituringan loro durung siap nompo kenyataan kowe disanding wong liya durung nganti garing loro ning atiku wes mbok tambahi kenyataan kon ngadepi sliramu saiki disanding wong liya tahu nekatku mencintaimu nanging koe malah milih ngepoti tresno liyane ternyata aku dudu siji-sijine kok iso yo kok tegal yo koyo aku masalah asmoro mung kepakian loro mongso utan teko hawa adem fituringan loro durung siap nompo kenyataan kowe disanding